Sing gagah. Gagah ngono. Lah, kurang cakrak. Kurang cakrak. Dodone maju. Nah, dodo maju. Pundake munggah sithik. Pundak munggah sithik. Nah, ngapik iki nek disyuting malah koyo walang sangit. Mas. Aduh. Layakno ora payu-payu. Lah jenenge Kurang piye? kuwi cara wedhusno nyerintil. Kurang wilujeng dalu Mas Jo. Wilujeng dalu Den Akbar. Wah, kita dipertemukan kembali Mas Jo. Amin barakallah. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sik sadurunge anu Mas, sadurunge ngendika kata-kata jenengan teng inggil mboten napa-napa kok. Pangapunten lah menika piyai sepuh-sepuh ingkang wonten ngandhap lak jen mboten sekeca. Anu mboten niku sampun mengizinkan kula. Alhamdulillah. Nggih, Kepareng nggih. Kepareng. Yen pangapunten nggih, Pak Dik. Pangapunten. Nggih, heeh. Anu iwangno ning dhuwur sik, Mas. Heeh. Iwangno ning dhuwur sik. Kowe mencolota rono sik terus iwangono adimu. Nah. Apa munggah kowe? Iya, anu kene Mas. Ini tak gancik dulu. Nah. Irawi. Wah, ngaten nah. Masuk gaya. Gini. Pangapunten Den. Nggih. Alhamdulillah jebul kula tasik saged silaturahmi kalian Piyai Kalibata. Ngaten nggih Mas. Nggih. Saben kula bidal nyambut gawe wiwit brangkilen ngantos bangitan. Nggih. Liwat kula nggih margi ngriki. Oh, mriki niku nggih. Wah. Jer kula nika angen-angen. Hmm. Kalibata ki kok urung tau to nanggap klitik-kluthuk kula ngoten. Loh, malah dereng nate. Dereng nate. Ning rikala semanten kula teng jero kendaraan batin. Muga-muga Kalibata niku diparingi seger waras masyarakate. Nggih. Dipun paringi sehat masyarakate. Dipun cedhake rejeki sing lumintu masyarakate. Jer benjang saged sedekah lillah nyodakoi desa andum rasa. Nggih. Alhamdulillah pikantuk mandat dalu niki kula saged nderekke panjenengan. Ngaten Mas, panjenengan nembe sepisan niki kula nggih sepisan niki. Dadi niki perdana kula kalih panjenengan sowan Kalibata. Kula yen padha-padha ping pisane ben piye amprih sok iso lumintu nyambung terus kalih masyarakat niki. Awake dhewe kudu duwe resep. Weh, ngaten Ben Mas. taun ngarep tetep Akbar kalih klitik-kluthuk kuncine kudu siji. Napa Mas iku? Aja didol larang. Wes. Ngono. Cocok nggih? Cocok kono ya turahe akeh kok ya. Mangsane. Pangapunten. Masyarakat mriki menika masyarakat ingkang cerdas. Nggih, leres. Masyarakat ingkang majemuk. Apapun atribut budaya, apapun atribut agama, semua juga teng mriki sami nyepeng Mas Akbar. Nggih. Leres. Mula Mbah Haji Pak Lurah, nggih, Pak Karnoto, Mbah Haji Karnoto menika pangapunten piyayinipun religius banget. ngaten nggih. Nggih, jiwa agamisnya kental. Mula nggih nyambut damel ngeten iki sok kala niku nggih pripun carane kula panjenengan niku pelaku seni mengemban amanah budaya, membawa nama baik desa Kalibata. Nggih. Karena apa? Masyarakat Kalibata ini yang selalu harmonis, sejuk, damai, sejahtera, tidak ada perbedaan. Antara lain menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga deklarasi dari Bapak Prabowo selalu berdaulat dan bermasyarakat Indonesia bersatu. Tepuk tangan untuk masyarakat wonten Kalibata. Beda agama ora gendro, beda panemu ora padu, beda pendapat ora pegat, Mas. Ngentekke ragat golek nikmat ben ado saka laknat insyaallah sedaya slamet donya akhirat ing benjang gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Luar biasa. Ngeten iki, Pak. Kula nyambut gawe dadi pelawak niku ibadah kok. Nggih. Pripun carane dadi pelaku seni saya komedian ben mboten menyakiti pripun. Dadi kula selalu menata bahasa. Nggih. Jadi seorang komedian itu bukan hanya waton lucu nih, harus menyampaikan pesan moral, visi dan misi. Itu yang harus kita terapkan karena apa? Yen wis ditimbali utawa ditanggap. Niki pripun carane sing nanggap ya seneng, sing mirsani ya seneng, sing nyambut gawe ya seneng. Lho niki Mas. Mula niki dal kuwi kok mek meneng wae to. Astagfirullah. Lah mek nyekel mik ngene tok njaluk 10 juta ki lho. Ayo nyekel mik tok ngene iki 10 juta kowe iki. Masyaallah. Ora paham kowe. Loh, paham pripun? Menengi malah larang. Lho kok saged ngoten? Sampean pernah dengar pepatah enggak?
Pepatah pundi? Diam adalah Emas. emas itu harganya bagaimana? Ini melonjak tinggi. Lah iya berarti lek menengkir gane larang. Lah nek emas ki ngene iki emas larang kabeh. Lah nek kaya rupamu yo emas sepuan kuwi kok iso. Kok emas rupane kaya blonteng ngono lho. Pangapunten Mas. Kados pundi Mas yo? Menika pernahipun lak dulur kula tuwa. Dulur nggih, saudara kandung nggih. Sak ora-orane iki lak ya lesung jumenglung bali-balan. Kula ki pun dadi adi, pun dadi pengarep. Ngoten niku kudune lak ya ngriki iso melu ngrasake to. Wong ya budal ya bareng. Seragam padha. Seragam nggih padha, blangkon padha, klambi padha, jarik padha, batuk ya padha. Nyapa kok nggon pangucap ora padha? Iki nek beda. Kok mesti celintisan. Sewengi kok wis ndemok ping 4. Ngono. Mau ning nggon ngendi? Tulungagung ya ngono, saiki ngono. Loh, wedakan berang sih Mas. Loh, Piye? Kok nggawe wedak berang. Lho yo no ben ora pucet no Mas, piye to? ngene iki lho, ngene iki. Niki Mas. Lho. Wong tuwa ora iso nggawa tata krama nggih ngeten iki. Biasane iki natural. Saimu rada laris wedakan berang sih. Lho yo no, harus Mas, no. Heeh. zaman sudah zaman digitalisasi. Nek wis disyuting terus ora ngagem rias ngeten iki, yen disyuting mosok dalang muda kok terus kulu-kulu ngono kan Ya, Mas Jo Klitik kan yo mesti wedaan rembet-rembet to. Nggih, no. Aku yo wedaan rembet-rembet disawang wong akeh. Dan panjenengan wedaan ketok bagus, wedake pas. Kula nggih ngoten tipis-tipis. Lah kowe iki diwedaki kandel malah koyo mbulak kaya niki piye? Kok ora apik belas gambaranmu iki lho. Nah yo. Malah koyo bluluk ngene piye? Tukang mancing. Masya Allah ya. Piye? Heeh, Mas Jo. Mas Akbar. Pripun? Engkang wigati terima kasih sedayanipun. Alhamdulillah saya itu bangga pada malam hari ini Nggih. main nonton ing Kaliboto. Dalam gelar wayang kulit ing dalu menika ini suatu memori dalam hidup saya berkarya wonten ing wayang kulit Mas. Oh, kok ngaten Mas? Kaliboto ini bisa diacungi jempol bahwasanya barometer percontohan wayang seluruh Jawa Timur secara umum, secara khusus warga masyarakat Blitar dan sekitarnya. Kok sakit ngaten lho? Kula niku main ning Blitar niku meh 12 tahun. Wayangan ora kaya ning Kalibotong niki. Bedane apa Mas? Hadiah enten hadiah jebule. Hadiahnya Kaliboto? Durpres Pak. Durpres, hadiah utama sudah disediakan oleh Bapak Lurah. Pak Haji Karnoto ora Iki sedakoe gede, iki ora mung ndelok wayang tok, ora mung tirakat tok, ning insyaallah mulai iso nggo hadiah. Aku karo Mas Jo Klitik urung rohi. Lah nggih. Jenengan berarti nun sewu, berarti jenengan niku nun sewu. Pengalaman dalam situasional kurang peka. Niki pun dicepaki hadiah kali Pak Karnoto Mbah Lurah. Napa Mas? Hadiah utama menika sepeda motor grand menika sampun cawesne matane. Kae wek wong delok. dudu hadiah lho. Dudu. Aku durpres iki, Pak. Wah, Masya Allah. Nggih to Mas, Ngene iki celintisan. Rintisan. Dudu hadiah lho. Kae iki sing mirsani. Biasane iki lek dekek ning ngarep iki montor iki hadiah biasane iki. Lah kae jajal domno nek ora pengen jejeg cengelmu kowe. Wong kae kagungane piyayi kene kok rumangsamu. Kita lek tekone sore mesti. Iya no, ben manggok ngarep kok. Mas, sampean tuh seniman lho. Lati ati kuwi kudu nyawiji. Iya. Lah wong Rembug arep kepiye-kepiye Mbah Lurah ki piyayine jenjem dimenaki kok iso ngrembug pedah motor. Lah saiki nek dhewe hadiah tenan. Sampeyan diparingi sepeda motor, terus enek katoke sampeyan milih ndi? Apa? Loh, lah iya nek ngromong hadiah. Kon milih. Terus kon milih Mbah Haji Karnoto maringi jenengan. Iya. Kon milih pedah motor kali katok milih pundi? Sepeda motor. Ah, berarti wingkun Pak motor gak katokan. Gak katokan. Gelem apa ora? Nah, ya ora. Wong ngono kok ndak kemaki to. Pilih katok. Ah, berarti ora duwe motor. Pilih sepeda motor. Ah, berarti ngengkel, Mas. Ngengkel. Berarti yang cukeng sampean milih sepeda motor berarti tanpa katok numpak motor ora katok. Tanpa katokan. Tak ijolne sepeda motor kuwi tak ijolne sepeda motor lanang. Terus? Lah nyapa kok lanang? Tangkine ning ngarep aku ora katokan, nggonku tak cemplungne tangki. Ora ketok. Mlebune iso, metune kangelan. Lah nggonmu ning jero wis mbembeng kok. Apa yo Paham berarti tahu kowe. Berarti kowe tahu kowe. Sembrono. Iso celintisan lho. Dalu niki lak sedekah lillah. Nggih, leres. Sedekah bumi ingkang dipun merti wong kuwi nun pangapunten.
desa kuwi mawa cara, negara mawa tata. Sing ngetokke ulu pametu kuwi ya saka bumi. Arep kepiye-kepiye dhewe kudu ngajeni Bapak Angkasa, Biyung Angkasa, Ibu Bumi lan Bapak Bumi Pertiwi. Lah iki wejangan terkait kejawen Mas. Wong Jawa aja lali jawane. Leres pengendika panjenengan. Mula dalu niki bersih desa. Nyapa to bersih desa kok mesti nanggap wayang. Kuwi yen digoleki saka tegese wayang. Mas Lunduk. Jelas nggih. Wayang. Wayang tegese apa? Wayang menika aku iki. Nggih. Iso ora kok. Sampean. Wayang menika saka tembung wa menika wayah. Yang menika sembayang. Dadi wayang menika kawiwitan sak badone salat ngisak, mangke dipungkasi sadurunge salat subuh. Dadi paribasane wayang menika wayahe sembahyang, menungso kang urip ning alam donya aja lali nindakake utawa nindakake manembah marang Gusti kang merbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Nah, mula wayang menika dipun gelar wontenipun wayang kulit ingkang dipun sumping ngiwa lan tengen lajeng dipun cepaken wonten debok. Debok. Lah aja disawang mung niki debok wujudipun nanging wonten werdinipun. Filosofine apa? Debok. Jelas Mas, jelas Jelas Aku nek sampean debok. Debok filosofine apa Mas Joglutuk? debok. Oh, aja ngisi-ngisini lho. Aja ngisi-ngisini lho. Membawa nama baik Desa Kalibata lho. Ning kene sing ngejak aku lho, aja ngisi-ngisini. Dalane aku iki. Nggih, Mas, nggih. Lho dalane. Cacak ora. Ya cak segundulmu yo mikir. De menika saka tembung de. Heeh. Delbok. De menika saka tembung ndelok siji lan sijine. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Yen ora gelem nglarani ya aja nglarani liyane, yen ora gelem dijiwit ya aja njiwit liyane. Tegese ajar ajur ajer. Ajar ajur ajer. Wong ki aja sok gampang nglarani liyan, aja sok gampang ngelokke liyan. Dijiwit krasa lara aja Aja njiwit liyane. Nah, mergo sing jenenge menungsa, Menus-menus kakean dosa. wong urip mung mampir. Wong mampir ngombe. Ngombe Ayo, sih, ngono, ngombe. ngono. Ngombe. Ngono. Dadi ngeten. Jerbasuki Mawa beya. tutwuri Handayani. handayani. Suradira Jaya Dayaning rak Wong urip mung mampir. ngombe. ngombe. Nah, ngono lho, wong ki Dados ngono. Sedumuk bathuk Senyari bumi. Memayu hayuning. Ayuning bawono. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe. Nah, ngono. Kuwi tak jelaske ngono ben Kaya ngerti menika. ngono lho. Sedek. Ajining diri Saka lati. ajining raga, Saka busana. ajining awak. Saka tumindak. Mergo kowe karo aku diarani menungsa mung mampir. Menus-menus kakean Mung dosa. mampir. Pelpoken. Oh, mene Oh, apik. ya wis ngerti to kok iso. Bokipun napa, Mas? Bok apa? Bok. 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 Hmm. Bok menika saka tembung nun sewu. Aja elek lho, engko bokong. Heeh. Moh aku ngono kuwi. Wow, bersih. Nggih. Iya. Bok itu Bok dari menika arti bokong. Kok ya melo-melo. omongi aja nyak. Nulari ya tinggal. Wis tak omongi aja sing elek. Aja sing elek. Bok itu kalau kita bisa menganalisa untuk mentranslate bahasa Inggris, bok menika book. Loh, Book itu adalah buku. tulisannya bok itu lah B. Lah, ya cok nang mereka. Aja ngenyek, Mas. Bok Iki buku. iya, Ya, ya, buk ya. itu arti Buku artinya Buku. Dadi wong ki kudu sinau. Insyaallah warga masyarakat Kalibata generasi bangsa ini akan senang sinau, sergap sinau dan kedepannya akan berguna bagi nusa dan bangsa. Nah niku tembunge mawon sampun debok. Debok. De ki dalam arti napa kalau wau, Mas? delok. Delok siji lan siji introspeksi diri. Nah, betul. Bok nika buk. Bok ki kotak, bok ki ada. Iya, iya. Ada buku. Nah, Wah. niki, Pak. Wah, iya. Wontenipun debok minangka bumi. Hmm. Cagakipun senden wonten ing pakliran nika dipun wastani menapa? Kelir. Nah, kelir niku nggih wonten artinipun. Artinya apa? Monggo Mas Joglutuk. Kelir. Aku nih ya. Nggih, sampean. Menika saka tembung kekeluargaan. Amin, amin, amin. Beliau Mbah Lurah Karnoto itu selalu menanamkan jiwa silaturahmi yang tinggi, rasa kekeluargaan terhadap warga masyarakat, tidak membeda-bedakan, tidak diskriminasi antara satu dengan yang lainnya. Kekeluargaan. Kekeluargaan. Lir. Lirwo. Beliau Mbah Lurah Karnoto ora bakal lirwo, insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi warga masyarakatnya. Nika lak kelir. Kelir. Sampun dipun pratitesaken. Hmm. Nanging kelir menika saged kenceng lak inggil wonten ingkang dipun paringi asma
gayor. Gayor. Napa to gayor menika? Gayore artine apa? Artine Mas Kluthuk. Monggo, gayor. Ga menika saka tembung gagasan dan ide warga masyarakat insya Allah akan ditampung oleh beliaunya Mbah Lurah dan apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan terrealisasi. Yor. Iyor, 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 iyor. Iyor. Yor kuwi hurufe Y O R. Y itu yang maha kuasa yang selalu ditembah. Oki orangnya bijaksana, R ki rasa sijiran sisine ora beda-beda. Kok yo iso itu. Niku tasik gayor. Gayor. Pepadang wonten ing pakeliran kok gumantung saking napa? Blencong. Blencong niku pindha srengenge yen awan bengi dadi bulan ning tembunge blencong. Filosofinya apa? Mas Kluthuk kaya Blencong. Blen menika blenjani janji. Nah, Beliau Mbah Lurah ora bakal blenjani janji kalih warga masyarakate. yen iya. Yen ora ya ora. Mergo piyayine sok Sok. Ngono. Cong. Cong ki saka tembung congormu aja teko ae. Teko ae. Wah, kowe mumet gedeng aja nesu. Lah nesu wong kowe mek teko tok. Udah gelan saben dinane banyol aja. Banyol ya banyol Emosi. bos. Lha iki sak nggon-nggon yang mumet kok. Kontabennya itu kalau sampean akan menjadi sesuatu yang kedepannya jadi pelawak yang cerdas. Apapun atribut yang ada di pagelaran itu kamu artikan. Harus situasional. Oke Mas. Situasional kene mek teko-teko tok lho, Bos. Klumakune wayang gumantung saking Dalang. dalang kuwi apa Mas? Ngudal piulang. Loh. Mas Akbar dadi dalang ngudal piulang sing becik ya kudu diterapke. Siar. Dalange jenenge Akbar. Aki aku bangga kepada kamu. Bar iki bayaran. Iya. Aso lho Mas Jo. Ngono ae. Iya. Wah aku ya. Nika wonten pengrawit. Pengrawit ki pengangan-ngangan kang irit. Tanggapan rame ya kita harus memanfaatkan. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang, manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Berakit-rakit Ke hulu, Berenang-renang. kemudian Loh, maju tak gentar. membela yang bayar. Ini yang selalu kita tanamkan. Sik. Membela yang benar. Lek bener oleh ra dibayar ra dibela sik imu ta. Stop percaya aku ya. Iya. Apik. Stop. Pengrawit dipun rangkep yoga. Yoga ki yasa gotong royong. Tegese kerjasama tim itu penting. Padha karo hidup bermasyarakat. Kita itu hidup bermasyarakat harus menanamkan jiwa gotong royong yang tinggi. Wonten yoga pengrawit lajeng wonten sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Kok ya temu to. Ya temu. Senden ingkang wonten wastani waranggana. Warang ki saka tembung warang ki warangan ki ungkal. Nggo ngasah. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing ndek pusaka yen mungkin ngungkal nggone ya ning kene iki. Elek to. Bos, Nah. ngene, ngomong elek nun sewu. Asumsi kita itu jangan negatif thinking. Lah asumsine apa? Loh, Marangi. Ngene iki kowe iki gak nggowo aku lho. Aku ngene iki jek Joko lho. Lah kuwi lho. Urung mambu wong wedok lho. Lah, wis salahmu. Lho. Kok curhat ning kene iki? Salahmu. Apa kene iki dukun apa? Lah kok tapi nek dalan Joko di sini iso menempatkan diri. Wis nggone wis ana kon ngubah warangan. Tegese ngeten, Bos. Nun sewu. Jenengan niku malah saya itu mengakui bahwasanya jenengan niku wong sing jujur. Tegese jenengan bujang, kula ngomong iki lho nggone ngungkal pusaka. Pusakane menungso ki nggone ning rasa. Dadi nun sewu, jenengan ki aja keguh karo wong sing ayu-ayu kaya mangkene iki. Nun sewu, jenengan kudu tresno dengan satu wanita yang kamu cintai, tapi jangan mempunyai berbagai cara untuk mencintai wanita lain. Oh iya no, nek kuwi mesti no. Lho lha nggih. Tegese ngungkal rasa. Rasane jenengan kudu dikuatne. Aja keguh karo ngene-ngene iki. Ora ngene iki nggo rekan kerja ngene iki. Aja iki. Paribasan kok ning omah ki sampean mek dahar sego tok. Kudu tetep sego tok sing jenengan dahar. Mergo piye-piye Tek jenengan dhewe. ning jaba kok ketemu soto. Aja mangan soto. Tetep Tetep dahar. sego tok, Bos. Setia ya. Mergo tek jenengan dhewe. Metu kok ketemu rawon. Aja ngicipi rawon. Sebabe Mergo ngelingi duwe ngomah nek sego dhewe. loh, kok metu ketemu capje. Lah kuwi enak icipono sithik lho. Sithik. Ngono kuwi tidak konsisten. Sayuran iki no sewu.
Kowe iki tak nut kok iso mbleset iki piye to? Aku iki ngono awakmu lho, tamong iki. Mas Akbar ki paling tidak pek ana wejangan. Ngene. Kon dene yen dalang ki siku dendaning ki lak mesti ana to. Bersih desa Pas. Pak Karnoto. Karepe wis Persepsi. kasembadan. Noki noto warga masyarakate, Amin, amin. toki toto anggarane. Betul. Dan alhamdulillah pada malam hari ini sudah terbukti dan terlaksana pagelaran wayang Akbar sing dadi dalange Akbar pagelarane. Tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Kali boto tepuk Kagem tangan Mbah malam ini. Mbah Lurah Karnoto menika. Masyaallah iki. Mbah Karnoto. Alhamdulillah. Piyayine lho nyenengke. Apa kok Kasepuan. tok lho. Lho. Ngerti urung priyayine kok iso. Menika lho Mbah Karnoto, sing dalu Mbah Karnoto. Wah, alhamdulillah. Kok ya ngagem blangkon ya, Mas? Iya lho. Kok Mbah Lurah ngagem blangkon ngopo, Mas? Kok lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. lho. Alah, contang iki kok iso. Ya mergo wayangan. Budaya. Lah iya blangkon ki blang-bleng bakal kelakon. Nah, ngono. Blang-bleng menyampung aspirasi masyarakat, insya Allah kelakon apa sing menjadi keinginan warga masyarakatnya. Nah, kan ya wis ana tembange to. Mbah Lurah sregep ibadah. Pak Camat Salat aja telat, Pak RW, salat aja dhewe. RT nira salat ditapuk lambene. Ngono kowe. Iki RT Kene sregep sregep ngibadah kabeh. Tegese menika ditapuk rasane ben seneng ibadah, Bos. Ngoten lho. Mergo ngibadah ki penting. Penting. Awake dhewe urip ning alam donya ki ya kudu habluminanas habluminallah. Betul. Ya manembah marang Gusti Kang Allah. Aryo jagat ya mbudidaya yang hidup bermasyarakat. Masyaallah. Ngono. Berarti saya yang ini iki ya. Lah iya lho. Pamane Bang ini. acarane bengi iki bersih desa. Pamane. Nimbali Mas Akbar supaya gelar budaya. Bareng-bareng kabeh nderek tetungga. Muga-muga kabeh pinaringan panjang yuswa. Alhamdulillah yo ngene iki lho. Ora et labora, bekerja sambil berdoa. Betul. Ngono lho. Mbah Lurahe asmane Mbah Haji Karnoto. Ya. Kuwi. Terusno kok Kuwi piye to kok iso? Ayo iki gawe campur banci, anu campur sari. Campur sari kok campur. Ayo. Ayo jajal. Mbah Lurahe asmane Mbah Haji Karnoto. Aja cengengesan. Kene iki nggone wilayahe sok pengaosan nggone Guse. Ngendi-ngendi yo nderek. Ayo. Mbah Lurahe asmane Mbah Haji Karnoto. Insya Allah bisa nata warga. Karo sapa warga wae mesti nyapa. Apa? Apa? Nggih. Nyapa gak iso. Tak culek mripatmu kok. Insya Allah Mbah Karnoto panjang yuswa. Amin. Singen. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Aja lali kabeh ngaturke panuwun. Aku berharap warga kene tetap rukun. Yen disawang kabeh duwe sopan santun. Oh kok bos gawe sik tak pikir Bos. Ayo, iki sing penting yo disik-disikan kuwi kok. Wong padha golek pangane dhewe. Iso didisiki iso nesu lho. Nesu padha dagelane kok iso. Tak pikir Bos. Ora, ayo. Yen tak sak piye iki, piye? Aja lali nelake gunging panuwun. Yen tak delok warga kene kabeh rukun. Lanang wedok disawang kok sopan santun. Kula aja kluthuk ngaturaken gung panuwun. Awe, yo. Yo. Salatullah. Suguhane tak sawang kok ana roti. Ya. Roti.
Sukuane tak sawang kok ana roti. Rono rene kabeh wae kudu ngati-ngati. Saben dina sregep ana nggonmu ngaji. Tak dongakne kabeh akeh rejeki. Amin, yo. Tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper. Ayo. Lemper. Ayo. Yen tak sawang jajane sih ana lemper. Lemper kok cilik-cilik. Tak tapuki ndang cak-cak ngono. Ora mikir. Ora mikir. Iki golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Kan lho ibu-ibu PKK lan guyu. Iki bukan mikir, aku mau sore mikir. Mbah Lurah ki yo mikir, Mbah Camat mikir, Pak Dewan mikir. Iya. Apapun pekerjaan, apapun pasti pakai Pasti pikiran. mikir. Oke Pak Akbar, oke Pak Akbar. Tak sawang jajane ya ana lemper. Desa Kalibata menjadi barometer. Sip. Pyaine pinter ora gampang keblinger. Insya Allah ngadepi wae ra bakal gemeter. Ya. Salatullah. Salamullah. Alatullah. Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala yasin. Isih ana suguhane jenenge jeruk. Ayo. Tak goleki, penting donga, Pak. Penting donga. Aja disawang panganane ning dongane. Doa dan nada. Ayo. Ayo, nggih to, Mbak? Iya, betul. Ayo. Suguhane tak sawang sih ana jeruk. Ayo. Ayo. Ndang ngono. Wayangan bengi iki yen tak delok mesti gathuk. Pyaine apik disawang ora kemaruk. Betul. Insya Allah rezekine bakal nglumpuk. Amin ya Tab. Salatullah. Salamullah. Ala yasin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Salale. Suguhane iki ana kacang. Ora lali bengi iki nanggap wayang. Kalibata tansah nindake sembayang. Sembahyang ayo iki piye iki? Nah, iki lho sing ape iki. Ayo ndang cak-cak. Ya mung Mbah Lurah Karnata pejabat sing tak sayang. Iya. Kabeh jajan iki diwadahi kerdus. Kabeh ndelok wayang budal rene kabeh adus. Ambune wangi ora enek sing prengus. Abdareng jejer awakmu lha kok ambumu kaya wedhus. Iya ta. Mesti aku meneh. Mesti kok disalahne. Kok nek gedeg aja nih. Loh, aku ki apapun yang terjadi mesti tak gawe. Antara dalang dan dagelan harus berkolaborasi dengan baik. Sinergi. Ngono. Loh, ora kok dadak-dadak. Matur nuwun tumateng sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Apa kumpul-kumpul ki apa? Peki apa? Ya seneng Kuasa lho. Kata-katamu itu sing jelas lho. Mudah-mudahan Hey, dapat lingkungan. Balena, Mas. Matur nuwun. Ayo. Matur nuwun untuk sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Jangan lupa tansah berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lingkungan dari Yang Maha Kuasa. Kowe iki cakepmu kakean. Kudune ngene lho, Jajal. Mudah-mudahan Alon Ya. dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Aduh. oh cangkemmu ya padha. Ya aku ali-ali. Cangkemmu. Lho ki yo mbok ngajeni. Wong dagel yo dagel plak-plak. Mudah-mudahan Dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Yo, angel Mas, jenengan Jajal. Ayo.
Jajal. Yo. Mudah-mudahan Mendapatkan lindungan dari yang maha kuasa. Podo ki. iya, pokok sembrono wis. Ya kene ngapel satu. Ah. Sindene. Ya. Mbak Yovika. Yang tengah. Mbak Yovika. Yo. Kene Mas. Tengah. Ya. Kene. Tawasalna Hey. bismillah. Yo. Wa bil ajin Ayo yo. wa kulli bi ahilbat mutiaraning nggon iki akhlak kuwi gumantung saka ati. Mutiaraning ati gumantung saka jasadiah. Awakmu kudu ngerti. Punya lidah yang basah. Untuk baca Al-Fatihah. Setiap melangkah keluar dari rumah. Insya Allah dapat berkah barokah. Nah, wong ki duweni rambut putih Bakale mulih, untu ompong bakale bakal ngerong, pipi kisut. bakale mlebu bolongan sing ciut. Nah, kudu ngerti Mas. Ngerti Mas? Fungsine mata enek dhewe. Enek dhewe. Fungsine lambe enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine irung enek Enek dhewe. dhewe. Fungsine kuping enek Enek dhewe. Kabeh duwe fungsi dhewe-dhewe. Lah, ngono lho. Lah kuwi apa fungsine kuwi? Kok kuwi sing untuk gathukan kuwi. Hei. Mangsane teko aku. Nggih. Sehat ya? Hah? Sehat ya? Nggih, alhamdulillah Saman. pun sehat. Budal kok ngendi mo? Kula saking Sanggar Sanggar di? Astabrata. Sanggar kula no. Wah, ngene. Nggih, rombongan. Sampeyan ki ora ndek sanggar. Iki keturunan dalang ya ngasto dalang. Keturunan sinden ya ngasto Sinden. sinden. Heeh. Kabeh iki keturunan sugih nyatane ya kabeh melu sugih. Lho, kepiye jajal? Ya, tapi setidaknya itu saya bangga bahwasanya setelah saya itu ikut budaya, Oke. menjadi komedian oneng kesenian tradisional. Oke. Alhamdulillah itu lebih ke apa ya? Lebih ke tingkat perekonomian, tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Alhamdulillah. Melu seneng Mas Jo ngene. Nek ya ora entuk sombong. Ojo sombong. Kabeh lak ming amanah Ya to. Mas Akbar, tadi Piye. Kok tingkat perekonomianmu ki tingkat sudah. kemiskinan. Oh iya kemiskinan. Tingkat kemiskinan saya sudah menurun. Kok iso ngono? Jlentre piye Mas? Oke, tadi bapakku biyen melarat, aku melarat, saya menurun dengan anak-anakku. Oh alah menurun tegese. Menurun. Oh lah kuwi teras derajat to. Derajat kuwi kok iso. Kene Dok coba. Nggih. Nyuwun Apa, tak? larasipun Mas. Lah iki lho. Anu nyuwun pilok barang kemawon. Cobi. Jan Sabrata iki jan. Masya Luar Allah. biasa kok. Nggih. Kula Pilok biasa Mas. seragame Aku jan seragam saiki biasa. musen anyar. Ping Mas, ping atine ping. Loh, iya. sehati Loh, loh. awake dhewe kan ngene lho. Wah. Nah, Dadi awake dhewe termasuk grup gandol-gandolan. Ngono. Kene Nduk ya, Nggih, coba tak Om. engko tak anokke. Asmamu sapa Nduk? Kula Yovika. Masya Allah. Nggih. Awakmu nggon bathuk ki rambutnya kok ketel ngapa Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut Rabinen. ketel. Nyapa to? Bocah wedok ki lek rambute ning bathuk ketel Mas Akbar. heeh. Kuwi rabinen. Mergo pola pemikirannya itu wanita yang cerdas. Ya Bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nggih. Nek enek wong wedok kok alise tempuk niku pripun? Rabinen. Sae. Kuwi insyaallah nun sewu. Bocah wedok ki lek alise tembok. Nggih. Sok kala nun sewu jerabut-jerabut kene Nggih, tengah kene. Insyaallah itu wanita yang selalu setia terhadap suaminya. Masya Mek Allah. enek brengose tipis. Rabinen Mas. Sebab- Mergo brengos ki nutupi lambe, insyaallah wanita itu tidak akan membuka aib rumah tangga. Lah bojomu kok rambut alis entek piye? Rambutnya alis kae lho entek. Roh muntek. Karena saya cinta terhadap istri saya. Pripun? Akhirnya dia tak tukoni obat penumbuh rambut. Masya Allah. Obat aku lek tuku ning nggone online. Enten lho iklan ngeten kok. Ya. Penumbuh rambut obat tetes ini kok. Nggih. Ndek iki tak tukokne. Masya Allah. Ditetesi ngeten Mas Akbar. Lah kok ditinggal turu. Lah kok banyu ndeletekne. Saimur raine wulu tok saimur. Berarti wis buat rabi nek. Kowe tak lho, iki lho anak genderuwo ya aku ya. Layakno wingi aku mlih ka Surabaya bojomu turu mengkurep ning ngarep lawang e. Nah, koyo kucing anggura lah. Kucing anggura. Saya riwuk-riwuk. Weh, lambe, saya tenan kowe. Nah. Karane wong akrami. Lah ngono lho. Sama wis Dik. Pasangan baru. Dereng. Alhamdulillah masih single. Single. Ya. Ngene iki suwe. Jangan
jangan meniti karir itu jangan dikotori dengan hal-hal yang negatif. Betul. Betul toh, Mas? Yang penting itu karir di panggih ngoten tadi kan nggih. Oke, leres. Karir itu bisa dikejar, tapi kalau itu bukan jodoh kamu, kamu tidak akan menemukan sesuatu hal yang sukses untuk dalam berkarir kamu. Aku mbiyen ki rabi karo bojoku, ki aku padha ora duwe apa-apa. Begitu wis rabi. Dadi dagelan. Oh. Dan alhamdulillah bisa menghidupi keluarga saya. Masya Allah, iya, iya. Dadi aja wedi, engko lek terus karirmu, wah aku lek urung sukses sih, urung rabi. Salah. Sama tidak tahu bahwasanya suatu saat kan bergandengan dengan ini karirmu akan lebih melonjak tinggi kan enggak paham. Terus sisi perekonomian beda Mas. Iya. Sampai nek si ijen bayaran terus jur sokolo akhirnya apa? Pemikirannya beda. Duit terus ge hura-hura. Bingung sami. Nek duwe bojo, duitmu umpama bar bengi iki Nggih, mayang nggih, lung langsung bojo. Biuk petutuk wong wedok. Nggih, bojone kluthuk niku senajan to ora dikaya karo kluthuk. Tapi bojone pun pinter golek duit dhewe. Sakniki wis golek pinter golek duit. Apa Mas nyambut gawe ini? Kok iso pinter golek duit? Sakniki pun buka toko, Mas. Alhamdulillah. Toko napa? Ya tokone wong-wong. Loh, kok tokone wong-wong itu? Sembarang. Toko bangunan apa ngono Ya maksudku? bangunan, ya toko emas, ya toko Elektronik. meracang. Pun buka toko sakniki. Enek setane akeh ngono to. Iya, wis oke banget. Kuwi bukake jam pira? Jam 2 bengi. Kuwi buka apa kuwi lho? Lah buka toko ya budek jane iki. Loh, dasare iki lho buncine apa paitane? Kunci Inggris. Wong ngutil to kuwi. Oh maling to. Dadi anggere toko tutup no dibuka lho bojoku sek nyembolong apa. Bangsane. Ayo Mas yo. Tutup banda tutup rupa. Bojoku mbiyen yo ayu ini kan. Bah. Tenang. Ini zaman perawan ini iki. Sumpah, bojoku mbiyen ngene iki. Apa iya? Oh, bareng sakimu ya. Ya mbok geni lensa ngene iki. Oh, lensa lek trimo coklat e nggopo. Bojoku tak tukar lensa iki putih. Turune begitu melek. Lah kok malah kaya anak kuntilanak akhirnya. Among Nang. ati pawi. Bojoku mbiyen ngene iki sumpah. Iya. Bojomu ngopo? Wong saiki awake malah kaya telo druwo. Biyen iki cilik sumpah mbok picek to. Wah, awake kaya telo druwo. Biyen iki rabi karo awake sakmene iki lho. Alah, Bareng saikimu anak loro ya. piye? Turu miring ngene ya. Wetenge wis nglembreh. Terus poh ndeledek. Lah kaya brongsokan tewel no. Wingi malah mleking Jogja kali kula Mas Sabar. Ditukokke daster murah-murahan rega 20.000 niku. Terus? Lah kok bojone niki lak gedhi Mas. Gede. Dastere dienggo nika. Kaine tipis. Wis ora gawe daleman. Delalah isuk niku srengenge kok wetan Mas. Lah kok nyentrong bojone niki. Terus? Pas nyegat etek. Kula tangi turu. Loh, kae gawe apa kae aku ngono? Kok nerawang-nerawang aku ngono. Lah etek iki wis entek renek dagangan kok sik enek tewele aku ngono. Tewel dasmu. Bojoku ape ngolak nggo nangka. Mriku. Coba Dok teruske Dok, sampean Dok, coba. Cayu. Saya sekolah apa pun? Alhamdulillah sudah lulus. Isi. Iya. Alhamdulillah. Anakmu gini ya bar diangkat dadi pegawai toh. Oke. Masya Allah. Dinas saiki jare krungu-krungu pendaftaran mlebu wingi. Alhamdulillah nih. Saya mau neng Kapolsek Udanau. Masya Allah. Polsek Udanau. Polsek Udanau. Loh, anggotane Pak Kapolsek berarti? Iya. Dinas ning kono. Ya. Lho. Nyopet kecekel nih, nyopet kecekel. Tak kira nek Pak kira nek polisi. Taman ki nyapa tok susu barang. Nyopet kecekel. Bangsane kadung aku tas ketir-ketir kok iso. Suaramu Cahyu Cobi. Coba. Ya. Mbah Lurah. Ngene. Napa niku? Saya wong kegiatan desa yo kakeh kok iso. Saya Saya apa ngene mikir. Anggerane oke ngono ya. Mas Kluthuk. Sing dipun arani lurah kuwi ana sing ngarani ngelu ning sirah. Ana sing ngarani telu sing diarah. Kesejahteraan, kemakmuran dan kesehatan sing kudu dicakup. Tapi insyaallah Mbak Karanto itu ikhlas. Nah kene kok Beliaunya iso. itu ikhlas bersih desa untuk memberi suatu hiburan untuk menghibur warga masyarakat. Nah ngono. kok iso. Sehat selalu nggih Pak Karanto nggih. Alhamdulillah. Sehat selalu, sehat selalu. Pak aku ngatek ngumun Mbah Karanto iki
awake dhewe iki pira-pira ora tau dinyang. Alhamdulillah, kyayine iki blobo kok. Pira Mas Jo? Sakmenen ngenyange ora Mas? Belas, alhamdulillah. Saestu. Belas ya Mas ya. Ngenyange mboten tapi cari elek kenyang dile ra wong. Ayo cari iki. Anu Mas. Cari ya. Kuwi pancen kabeh kuwi cari kuwi berkoordinasi karo bandara. Bandara lah kuwi. Nabrak cengelmu. Yo. Nembang Ambungi aku iso mbleset kok kono. Amung. Kowe iki sasah nyekel sinden. Oh iya. Aku ora nyekel. Kowe iki inisiatif piye ben sinden kuwi iso lenah leh bawa. Nah. Sampeyan dadi kursi. Kursi no. Nah, Heeh. ngono. Kursi ben fokus nek nembang gawa iki lho. Dek, sampean sini, Oke, Dek. siap. Coba nami sinten? Kula Yovika. Dek Yovika. Nggih. Kene lenggah ning kursi. Oh, Kursi aku. niki. Nggih. No. Oh, iya. Berarti ben Coba karo bawa, Nduk. Oh. Hamung. Hamo. Lenggah. Tunggu. Hati. Iya. Ya entul-entulen ngono, Nduk. Pami. Nah. Ya. Apa? Apa lho? Bokongmu anget bar ngendok ya kowe. Kowe iki kok ngurusi silite wit. Hei! Ngene iki piye ngene iki Mas Jo? Piye iso bleset? Iki Duojo iki ada undang-undang. Sopo sing ngomong saru potong 500. Oh, potong kene iki dipotong. Potong 500. Ya wis. Lek ngomong Ikhlas. yo undang-undang. Wong jenenge ketrucut kok. Enggak oleh. Duojo itu harus kontrol terhadap apa yang kita sampaikan. Nggih. Ngomong saru potong 500. Potong Ya, 500. Ibu ngomong apa? Ngomong apa? Gak aku ngomongin neh melih 1000 aku. Gak. Aku dek wis mbok potong 500 e. Pokoknya saru potong 500. Oke, Oh, iya. siap wis. Aku wis kadung kalah siji, Mas. Ya kalah siji ora apa, Mas. Iki internku karo Mas. Ya, heeh. Duduk. Konsisten kok. Oke no. Ngono. Niki lenggah malih. Lega, Duk. Duduk. Kowe aja mancing kata-kata sing ora bener. Aku wis kena 500 iki. Ayo. Rasane piye, Nduk? Ya, nembang sik. Aduh, kursinya kuwi enak pere kita ya Mas. Diajeng Nggih, Kang Mas. kaya-kaya kadudut penggalihku yen mirengke swaramu. Nggih. Nanging kurang prayoga yen lenggahmu ki kurang dhuwur. Oh, nggih. Ayo ning luwih gagah, luwih apik lan wasis. Iki kursine didhuwurke. Didhuwurke. Carane. Apa niki? Asik rono. Nggih. Sliramu rono dhisik. Carane ndhuwurke simpel. Napa Ora pripun? perlu dadak gawe reno-reno. Iki ana otomatis e. Angger iki mbok dudul mumbul iki. Tul. Nah. Nggih. Mbok Ayo. dudul mumbul. Dhuwur ta? Ah, balik Ndekne. iki sulung. Sat. Oh iya. Ayo kene Kula lenggah. tak nyobi nggih. Jajal. Mendi kursi kok jalan-jalanin lho. Izin Mas Akbar, Napa? izin. Lek sing dudul awakmu, Nggih. kuwi ora dhuwur. Lah terus. Modot. Ah. Wis. Modot lho. Modote asumsine mergo di Belum tentu. Gulu ki ya modot. Oh iya. Ya. Ki pandai kaya dendam pribadi cowok-cowokan to ki. Ora saru. Ya. Ora saru. Asal, Kowe aja asal. lali. Wae 500. Arep golek bubukane angel. Iso. Iya. Kono Nduk dudulen dulu Nduk. Didul. Kisar. Aja. Oh ngene Nduk. Ngene sik. Amen ora ambruk. Kene. Ah iki kena iki apik. Rene Nduk, rene. Rada rene. Nah, iki nek ora di ngenekke lak ora penak. Nah. Wis lenggahno. Wis. Nah. Sik. Ya lara lho ndokku. Lho, muni ndok e. Mangat. Wis. Kowe muni ndokku. 500. Wong iki Wong e konsisten. Sportif. Kowe nek muni lara lho tekku ngono ora apa-apa. Lah langsung ndokku. 500. Wis, ora enek iki. Pas wi satu sama kuwi. Sportif. Ngono. Ora oleh. Ora sih. Ndokku mosok gane 500.
Ora iso. Sportif kok. Ayo ya. Oh piye? Niki mboten lenggah malih. Wah. Marahi kene tabel. Perkara ndok kek salah. Lah aku yo. Lah kuwi nekoke ndokmu lho. Ngerokne kok kuwi. Ndokku. Loh, potong lagi. Iya iya. Mbok. Masa mbok potong? Oh, oh Allah. Nanti kan bayar. Luput pisan. Ayo. Ojo anu, ojo cedak-cedak mambu. Piye mambu ora? Mambu. Kowe iki lho, kaya sik kober-kober men ngambu. Masa ya mambu tenan. Wadah. Malah mbok ababke rene kok. Kena waduh. Kena pisan. Yen gampang luwe gampang nek mung guyu kok mesem tanpa ketok untumu ngapa to nduk mesem ki ngono enak Nggih. dadi ketok apa wajamu ketok untung lah ngepenak ketok amane bojomu nek guyu ya ketok untune ya Karek gusi tok bojoku. Selek iki. yen angel itu Malah sayang ora tulis. Angel Durke ha ya iso ha ya ya asik Mas Akbar Kasih. Balane. wong wis penak sih Balane. ayo sih dok Mas Lutu gregele lho Oh, kono ya padha wae. Metu tenang hidungmu. ayo Den Akbar jajal Piye, jajal. enak Enak. enak Ayo raimu kecok kecek. Roane ngono asik. Ngenyek. Guyumu ngenyek. Napa? Napa? Kok Ngenyek kowe. gak tau entuk jodohnya. Gawanane cebol terus ini lho. Ora. Lah. Angkung. Iya, masuk aku tuh. Wah, apane kok iso wewer-wewer lho. Sing ngewer-ngewer kuwi lho. Oh iya. Lah, terus jare kono. sampean sih. Nggih. Sakwise aku kegandengan marang sliramu, Injis. paribasane kira gapura iki, Nduk. Napa? Kang Gapura Mas? mbare desa iki biasane ana tulisane selamat datang. Nggih. Ning insyaallah aku ora bakal ngomong selamat tinggal, mergo aku akan selamat datang di dalam hati kamu. Oh ya Allah, Mas Kludu. Apa ngendok ya ngono ya? Apa-apa kok ngendok toh? Tan Ayo, yo. Tan. Yo. Terus nanti. Tan kenati
Jumbuh karo kahanan bengi iki ya Ndek sing lintang-lintang tansah sumunar madangi tresnamu lan tresnaku saya tresnane warga masyarakat ana ing Kalibata. Kalibata. Ya, lintang sing nggawa asmara. Pas, yuk. Yuk, dadekne Mas, yo. Tresno karo kowe isuk awan bengi sing tak impi ya kowe cak ayu kebuwo ning aku ora bakal ninggali janji ya mung kowe sing tak tresnani sing tak tresnani pragowo sehidup semati Sarang-sarang kalian Astabrata. enak eramu ono yang bareng iki lho Yo, dadeke yo. Wong ayu ora ratri oh eleng manis sing ati sejatiku bisa angguani barang sang kasulas mi Luar biasa. Makasih ya, Nduk. Nah, lintang asmara, Mas. Nggih Mas Janjos Iki. buat. Ingkang dipun Nah, kersakaken niku ngeten iki, Mas. heeh. Perpaduan antara gamelan dan musik Betul. yang bisa dipadukan menjadi notasi or apa pentatonis diatonis. Pentatonis dan diatonis. Nggih, nggih, nggih. Dilanjut, Mas. Siap. Oke, ada Mbak Denko dan Mbak Oh, Sulis. so- Ayo, jumeneng. Ayo seperti itu, Ya, seperti ayo, itu. ayo. Yuk, yuk. Hey, hey. Hoi! Cek, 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 cek. Lolo, Wah. Saku lek kalau sinden loro ki rada percaya. Lah Iya? kok ora percaya ki? Lah iki ketemu iki ning Kudus. Hmm. Ketemu iki Yo ning ndi kuwi. Seniman kuwi apike yen iso ngendi-ngendi sompan papan. sing tak nggumun mek sitok. Napa? Seragame dalang ndi yo duwe. Berarti kan sugih to, Mas. Nggih. Wong sugih kok ya Den. Adewe kan duwe ya Den ya. Oh, wes. Jane sinden kok buta. Lah nyapa? Anu gak apa-apa. Ngarani aku buta. Gak. Yo Serik ngono karamu. iki lho. Gak, Maden, gak Den. Gak Den. Caca. Lah iki Sampean iso ngene iki. Pilih di Mas Kluthuk. Mangan kuaci apa mangan poci Mas Kluthuk. yen kon milih, Dik, yen kon milih, aku pilih mangan kuaci. Pilih di Mas Kluthuk. Sing cilik apa sing gedhi Mas Kluthuk. Yen kon milih, Dik, yen kon milih, aku pilih sing gedhi. Kok milih sing gedhi? Mesti kakeyan gizi. Gisine apa? Gisine iya asi. Asine sapa? Asine
Asine sapa berarti kok gedeng aja. Lho, ya asine sapa? Ya ibuke dhewe. Ngono. Ora ndelok. Pasti kok ngendi-ngendi. Tak goleki ya lali aku. Den. Dari Mas Akbar. Ngaturi pamundutan. Den. Ini Den, kamu sama saya coba. Nah, Mbak. ben dibagi satu-satu. Alah, kok yo karo iki. Loh, tak biacok ya, Mas. Wis ngene wae sampean kalih Mbak Deni. Lah Nah. yo lah mau jare kowe sing lemu. Yo kamu sama aku. Lah gak eling Dek wingi. Nyap. Dek wingi bar bubuk bareng. Di streaming lho bojoku ndelok ya lho. Lho, sampean pas tanggapan ning anjuk kae mampir nggonku bubuk bareng. Aku bobok ning kamar, sampean ning kamar mandi. Nah, ngono kuwi. Ya pancen aku kayak pas mau dempol kayak. Ngono yo dionekke kok iso. Ning kamar mandi awas. Wis ora saeng-aeng, ora sarena-rena. Heeh. Sing baku piyai kene iki sing penting bahagia. Nah ngono. Sing penting seneng. Ya. Nggih. Tur yo kondur ki Cepet kok. lesare iso njemenake. Ya bahagia ora? Bahagia. Lah kok Bicara iki- guyumu ngece ngono. Jane wong itu apa gentuk genjalak ngono. Ngono kuwi. Lho kan yo karakter per Oh, kan wong lanang- beda to. Kalau wong lanang yo sejaknya yo menghormati ngajeni ora terus Ngono kuwi mari ra iso nek kaya aku iso. Wong yen lagi kandrung ora peduli mledose gunung. Nah, Wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir. Nadyan ra duwe duit direwangi kridat-kridit. Jarene wis jodoh apa-apa kudu wong loro. Ayo sampean. Apa iki? Apa? Galak ta kowe. Klambi teles kenek kringet tuk. Kuwi ngono keri-keri tur anget. Watu cilik arane krikil tuk. Kuwi ngono kari-keri neng sikil. Watu pecah arane krisak tuk. Kuwi ngono keri-keri yen dibeda. tempe garing jenenge apa tuk? Tempe garing jenenge kripik. Dek keripik. Kuwi ngono. Keri-keri. Sak plastik 1.500. Keripik lho artine apa? Lah iya. 1.500. Salu 500. Oh iya wis. Boleh aku muni potong Kok 500. gak keri-keri lah semua keri-keri. Tuku 1.500 tapi plastiknya terus dikek ning kuping keri-keri. Pinter ngelene, Oh iya, pinter. aku nek tak jelasne potong 500 bosok nih. Ngaturi pamundhut ya Mas ya. Oke, dawuh. Ada podang kuning dan caping gunung. Oh, Mas. Loh, potong, potong. Potong matus e. Lah kudu manajemenmu iki. Masa Wong cara potong dalang, sapa? dalang muni podang kuning kok kotang kuning sih. Lah iya, kenapa itu Mas? Dango Akbar? rabi. Heeh ngopo? Ngono kuwi nek bengi ngono kae tahajud. Iya no. Salat, maos ya surat Al-Ikhlas Ayat kursi. Al-Fatihah ngono. iya. Insyaallah kuwi kok mesti nek pengen ngenekne cawe dok. Kuwi penak kuncine. Piye carane aku kok wit biyen urung tau. Tak Kowe maca surat Al-Ikhlas ping rasa akeh 100. 500 ya, Mas. Terus kulhu Kulhu. 100. Al-Fatihah kuwi engko 500. Dadi surat Al-Fatihah, surat Al-Ikhlas kuwi engko mesti iso ngenekne wong wedok. Kok nek nganti ra kenek gawe surat tanah. So tekan surat tanah berang lho. Lah ya engko lak mbok ki ragat lak mesti gelem kok iso. Dadak adol surat tanah berang. Lah iki PBB. Ya. Monggo podang kuning apa caping gunung? Ayo. Caping gunung tak jenglenge. Wah ngono ya. Denok sama ini. Ya. Kamu sama saya ya, Dek Sulis. Iya. Coba. Darene to. Wah, galak. Sik to, urung jamu lho. Mandor tebu. Keluarga tidak romantis. Iya ya, Dek, ngono wis kuwi awet ya, dhewe wis Mas. romantis, Dek, wis rasah anu. Sing romantis ngono lho, Mas. Romantis piye wong awakmu kereng koyo romantis piye. Lah aku ki gak kereng, aku ki takon. Iya, tapi yo nadamu itu tidak seperti itu dengan Nadane suara. piye? Sampun cuma wis, Mas. Ngono. Sampun cemawis, Mas. Sampun. Malah sing lanang. Iki kok dalam proses jegleng kok dibatasi lho ya rumah tangga masing-masing. Nggih, Mas. Oh, coba Berarti diganggu. separuh menengah ini Heeh. ini rumahnya Mas Plutuk, kono Separuh- Mas Klitik. Oke, Heeh, oke. dibatasi. Siap, Heeh. siap. Ayo. Endi? Endi? Heeh. Oh, alah katarak gitu ya. Gini. Lah wong ale kok sampeyan. Nah, Ayo, anu Mbak Sulise, Mas Klitik. Keluar sih. ya, Heeh, nggih. heeh. Ayo.
jenglengane Mas Klitik. Yo. Mas Klitik siap toh Betul ini, menjenggleng. Pacar ini Ya. mesake adikku wedok. Ya. Kok urung bubuk to nduk ya ini. Nyinden kok kon bubuk. Ya ini ya iso golek duit SPP dhewe. Ya. Yo, Mbak Sulis, heeh. Saben sih? bengi nyawa Yeah. Simple. Wah, Nggak perlu banyak gerak, tapi Iya, surprise. Surprise, penuh dengan kejutan. betul. Surprise. Surprise. Lah kok sing bojoku nyari enak. Ayo ganti rumah tanggane kene. Anggo surprise lah. Yo. Surprise. Jangankan surprise, kamu nanti saya kasih door prize. Ya. Ya, Cal, jenglengane. Ye. Kose. Urung. Kose. Iki nyapa? Urung. Urung wae ya ini nyuwun mie. 500. Kose to. Mie iki tegese haus kamu minum. Nah, berarti kategorimu lah aku ngene, mie ini gini. Lah aku ngene kan berarti mie gini. 500. 1000 Mas berarti. Loh, mau Bu? Oh, Mau Bu? Saiki 500. Asem ya. 500. Saru 500. Ya. Lah janjane kene. Ayo Mbak Dinko. Yen memaja hamong karo janur kuning janur kuning janur kuning janur kuning hey janur kuning hey janur kuning hey hey janur kuning janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning hey hey janur kuning Yo. Ayo. kuning Awas. Tadi. Yo. Sing lanang modele kayak mentok lanang. Sing wedok ya kayak mentok wedok. hey Kene sing wedok wis janur kuning wis wek. Wek. Sing lanang ya wis wek. Anu ya jenglenge gak idak. Kurang elegan. Kayak mentok lanang karo mentok wedok lho. Iya. Sing wedok wis janur kuning wek. Sing lanang ya wis wek. Domongi ya. ya Ngono ben ki ya ben kan kompak sing penting kompak kan ngono ki nek Deni, kompak. Deni. Sing wedok wis wek. Sing lanang ndang wek. Wek mudul kewer. Lah 500. Hei, lunas. Wes jumlahe 1000 pisan wi, 500. Sing kewer kayak mentok lho. Ora. Wes siap. Konotasimu Ngono. Jadi wanita itu mbok yo sing halus ngono lho. dimarahi jajal Mbak Sulis, ayo dicontoh karo Mas Titik. Kalusen ya, kalusen ya. Sing halus yo, Mas. Aide kasar. perak sing kasar Nah. Nah, kuwi lho. Ngene iki lho, mentoki gak iso adep-adepan ra iso. Adu brutu. Sing adu bulutu kirik goblok. potong Ora nyapa aku ngomongne kono iso. Yo. Apa? Hei, kamu jangan sampai terkontaminasi ini. Betul. Enggak mungkin Kita aku kan harus halu. meriayi. Priayi. Yai. yang dusun yang dusun Ya. Kowe lek kabeh ndodok keturon kabeh. Meriayi ngene iki. Priyayi ngene akhirnya geletak turu ya. Halus kok. Halus. Kalusen. Ngono. Ora perlu dadak apa wek.
Oh. Bleset. Rada kasar ya. Iya. Aku suka yang kasar. Oke. Loh, irungmu malah gudi ya. Yo. Ngono ki dalange gak pengin to. Ndak. Mosok dalang kok jenggleng aku. Oh, lah enggak apa-apa milenial kok. Oh, enggak apa-apa ya. Nggih bebas. Ning golek se aja ngroyok kancane. Ndak. Saiki. Lah wong sing lanang wis kaya ucok bakal ngono kok kok. Ngono. Ya. Sisi yo gila lah aku malah. Kok karo bojone kok. Nikmatono. Nikmatono eneke kuwi. Kudu disyukuri. Nggih. Enak iki. Nggih, Bu. Terus bojomu kan ngono. Bojomu kan terus ngene terus. Soale ngene, posisi ngene iki enek sing seneng soale. Sing gambang. Sing gambang ro bojomu ngene lho kok rokoke. Di. Ora tau roh sinden ngene. Ora sinden ngene rokoke terus buater. Ayo. Saya ngrasake artis sabrata iki. Yo. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Jajeng Nggih, Mas. sesuk meneh Piye, Mas? yen Kang Mas Jenggleng ora perlu dadak. Aduh. Nyapa? Lah kamu ingati. Suaramu kayak trobos rek. Kaya cak bongke kon niku. Ayo, Masya Allah. bantu. Dalange ket mau ming piang-piang. Aku ya tukang patri. Mbok yo piye ngono lho? Lah kok piye? Bukan piye? Yo kene iki omong-omongan. Piye? Apa Apa dulu? Piang. Lah aku bukan genceng kayak ngene iki. Iya. Hah? Aku bukan jengleng kayak Iya, ngene iki. lho. Aku bukan jengleng rono. Bel. Beh. Yo. Lho. Mangsane dikira ora wani ngono. Nang lho. Bosok Ora lah. piak. Yo. Aku jengleng sapa? Aku. Halo. Ditantang lho. Tantang lho. Ora aja. Ayo jenggleng ngono. Piye jajal? Nek sampean jenggleng ki sukses, berarti sok gandenganmu kegenjleng sampean mesti sukses. Ngono. Sing gagah to dalang koyo kena kencing manis ngono ki jan. Sing gagah. Posisine piye to? Piye contohane sik? Ngene lho. Nek mlaku piye nek mlaku? Ngene lho diajeng. Lho dalang ngene. Mbok koyo ketoprak ngono ya, disicing ngono ya. Gagah kok iso. Ngono. Aduh. Sik. Aja dudur. Iki katokmu ki impor iki. Lemutku mesti ning haul-haul. Ayo jajal. Sing gagah ngono. Lah, kurang cakrak. Dodone maju. Nah, dodo maju, pundake munggah sithik. Pundak munggah sithik. Nah, Ngapik iki nek disyuting malah koyo walang sangit. Ayo jajal kok yo. Ayo. Panas hutan janjine
kepiye Mas janjine kepiye aja ngeso aja mepet-mepet Sing ngongkon joget ki sapa? Lah jare ngongkon medun. Jenggleng kok dadak Kok dadak bagusi itu. Pengen roh gejlenganku. Langsung jenggleng lho. Tulung dada. As. Aduh. Layakno ora payu-payu. Lah jenggleng dan Kurang piye? kuwi cara wedhusno nyerintil. Kurang piye? Yo gagah wong lanang. Contohnya sih, dulu dada. Ganti aku. Gagah lho. Nah, Kurang piye? Es. Nyapa Mas? oke. Nyapa? Nek dei. Ben tak krungu tak doh ya. Nyapa Mas? Bareng nggih klambi putih, Piye? jenggleng ngene. Nggih. Kayak pocongan. Tekan maha tamu. Potong 500. Aduh, masyaallah. Piye aku bukan piye iki terus iki. Sing begagah ini lho, Bos. Sik terus iki. Iya lho, Bos. Aku dalang wit mau. Loh, jalan lingguh terus kalau ya mbok naon saya lho. Sik, kayak ana gunungan tengah. Ngono, Kayak gunungan. Ngono. Aku nek wis ngene iki malah grup dagelan lho ya. Dagelan. Grup dagelan lho ya. Dagelan, sik. Dalang ning kono. Sementara. Nah, ngono. Ayo jajal. Ngono. Yo. Yo. Panas. Oh, sik. Wah, modele Swira Kambon ngono kuwi. Panas udan. panas udan ling-ling sayang Caping Kurang Anu, Mas Luduk. Nek joget aku ndelok tangane ngene iki kelingan Mas Mondol. Tangane ini. Kowe apa disiarne radio? Sama siarne apa? Aku siarne masjid tok. Wes. Oh, kudu alang mbok kon jeleng. Sale dhewe gelem ngadeg. Oh, dikae. Sing gagah ngono. Dirokne kok Apa pocong. nek joget Priyayi kok. ya iya apa? Oh, sok. Ganceni. Iku dalang lho. Dalang lho. Dalang tapi saya itu sebagai komedian, partner kerja, itu ya setidaknya itu saya itu berbicara yang realita. Begitu jadi wong wedok ki nang ngene. Aku lho asline awakmu karo wong wedok nek seneng. Matek lekmu. Sama sedih gendaan to. Lho, napa? Tukang gambangi to. Ayo terus deh. Oh iso. Nadyan Nadyan wadon sarata Sediane kelakon enum mane banyu dene Ya. Dek jaman berjuang Dek jaman berjuang Lur kelingan Lanang
nande ning gunung tak cadongi saka Capek gunung tutupan. Lanjut. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora Ayo. ilang gone padha Hey. lara Yo. lapa Hey. iya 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 Jor kelingan anak biyen tak open aye kondo Yo. Neng gunung tak cadongi sego Hey. Oh. Yo. Sokor bisa nyawang gunung desa dadi raja tere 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 ora ilang jane lara lapa Matur suwun. Ah. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan, jangan. Saya tepuk tangan ki sapa? Gek enek. Aja ngising-ngising karo aja ngising-ngising lho. Sampeyan iki bojoku lho. Lah pila? Sampeyan ku ora tak biacok gegemu. kowe iki yo nek rumangsa bojone ngono kuwi mbok yo ndang priksa Bojoku iki ngene iki. Biasane ditepuk tangani ngono ya. Miber bojoku iki. Kan tunan doro. Terakhir ya Mas ya. Loh, Nggih. nggih. Iki ada adik kecil ini ya ditemani Dik Sinta pisan karo Mbak Aulia. Yo sepati yo. Yo. Hey. Orang kuat payung. Srandale diseret drama angin lantung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta dan Eropa tetap Merdeka. ini kesetaraan gender, kesetaraan fisik ini bisa disamakan. Ya. Anak-anak kecil ini generasi muda yang mengangkat harkat budaya Indonesia. Betul. Niki asli mriki. Sinten asmane Dik? Dik asmane sinten? Nama Sakila.
Oh, Sakilang. Sampean kelas berapa Sakila? Kelas berapa sampean? 4 SD. MI. Oh MI. Awake kaya anakku Mas. Oh, ngaten nggih, plek ngaten iki. Nggih anak kula ngeten gedhi ngeten gendut ngeten iki anak kula. Ya. Tapi anu mripate rakur, Pak. Lho, kok iso rakur? Ya kan biyen berarti ya Sitok ki wis tok tengen. Oh iya. Ha iya rakur. Asli kali boto mriki ya, Dik ya. Iya, MI sini ya Cahyu ya. Nggih. MI sini ya. MI. MI pundi Cahyu? MI mana? MI. MI mana? Pucung. Pucung. Namanya MI apa? Min 4. Tulungagung. Oh Tulungagung. Kuwi lho, dadi sekolahe mulai ibtidaiyah, madrasah, sanawiyah kuwi tetep digeluti Ah, ngono lho. Ora anakmu iki marai mbok kon sekolah Lah, dolanan gitu. HP ae. Wah. Tangi turu HP, HP, arep nyekel adus HP. arep maem HP. HP. Iki sinau. Ngono. Saya itu selalu mempelajari tingkat kependidikan anak dalam keseharian anak itu tidak seperti itu. Lah piye lah piye? Walaupun zaman sekarang sudah digitalisasi, Bersaderan tapi oke, saya Ram. loh, tapi ini penting loh, sosialisasi loh. Sosialisasi wong anakmu dolan HP lho. Aku ini ngewe contoh, aku ini nun sewu. Piye? Pangi turu tak kulit duduk HP tapi anakku. Lho, Sebab berarti Tresno. Mergo HP ku juga anakku. Pode mulek. Sing Kene, guyu- kene, kene. Iki Iki. gumun yang banjolnya sing guyu ya godhok nyapo. Iki kene. Iki banjol. Pak Aris, kene Pak Julangkung. Kene sik. Nah. Yo bar nginceng ngono ning ndi to? Kok iso? Masyaallah. Kalau sampean Kelas berapa, Dik? Kelas berapa, Dik? sampean sekolah? Kelas Sinta. Oh alah, iki Sinta to iki mau. Iya. Oh iya. Tembangnya apa peling niki? Sik iki kelas 2 iki perlu Kelas dibayar pinten wau apresiasi. MI pinten? MI kelas Papat, pinten? kelas papat, Bos. Kelas 4. Kene Pak, dompetku Pak, kene Pak. Wah, ngene iki aku ora ngekeki yo gengsi no. Rasah. Hei, Nik. Iki nggih persiapan ae. Nanti. Ini Nyapa apa? golek ani sapa? Nanti anu manajemen. Ngono lah mbok rabi pisan. Ngawur. Hei, duitku ndi, hei? Hari Om. Sama-sama. Yo nembang sik kok tak sangoni panggahan Jal, aku. Jal. Aku nek nembang lah. Jal. Ngene iki aku isin ngene. Nah, aku yo isin ngene iki. Di Ardi. Ndi duwike? Jal. Heeh. Sik. Anu utang 50 ya, Pak. Ah, ramening. Jal. Nembang sik. Kok sik ben adil kok. Saya semangat nek diwe apresiasi. Ayo, nek iki duit ben semangat. Apresiasi kok Aku di semangat. mau do turu ape. Yo. Sik. Mas Klutuk, Mas Klitik. Yo bukan karena apa-apa. Saman sik sekolah, Nduk? Lah, Iya masih. kamu masih sekolah? Masih. Nah, iki lho. Oh ya kene awakmu Pak aku. Padha sekolah ya. Ya, Ngono. Wah yo nyangoni to yo an. Wah, Terima kasih Om. wah, jangkrik kabeh diwis. Wah. wong aja bedak-bedak nih. Ya, Terima kasih Om. susup 75, susup 75. Wes padha ae kowe iki ya an kok iso. Wong nyangoni bedak-bedak nih. Loh, lah ya kuwi padha ae engko potong entekku to. Lah wong ndek ngirung tak potong. Yo pepeleng ya lagune ya. Yo langsung mawon bareng-bareng bersama bertiga yo. Heeh, yuk. Sik nasibe ninikmu lho ning ndi? Sik mau perjalanan ngomong nek dene do ngangler-angler ora diuyui raine ora ada pegel aku. Yo, Asline sing ngakon yo kono. Mulai tak celuk gaya turu. yo langsung. Hey. Oh. Swancine tansah dielinge. Wis swancine padha nindakake asal wis kumandhang wayahe sembahyang. Lan dadi wajib gangguhe pangeran. Sholat yati jagae agama.
Bojo tansah dijaga kanthi Istiqomah lan istiqomah iman luwih sampurna. Ayo Kang. Yo. Subuh duhur lan asar Sahat saya ningadake tenda mungkar maghrib lan nisa jangkepe prayogane ditambah sehat sunae Rasana iku perintah agama Relikono ning donya sedaya sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen kepengin Yo. esuk munggah suwarga. Ha ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hey. Islam dine tansah dielingke Islam dine padha nindakake Adat pos kumandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran Hey. sholat gati cagake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan istiqomah iman luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat saya tinggalake tindak mungkar maghrib wati sajangkepe prayogane Yo. sehat sunae Josono iku perintah agama Nelikono ning donya sedaya sabar lan tawakal masa sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga Awak sela gini ada sedikit. Nah, dari Mas Akbar. Ke sini loh. Ke sini yo tak kasih. Ya, ngono loh. Nggih. Ya. Masuk klinik ya duduk situ. Masuk klinik sampun sama tahu sagenipun paring lelipur. Ingkang baku masuk klinik donga napa masuk kluthuk donga napa monggo. Alah, boten kathah Gus. Nggih, kados pundi? Namung ing pangajap nderek urun dedonga Ya. dumateng keluarga agung wonten ing Kalibata. Heeh. Insyaallah ingkang dipun pimpin kalian Mbah Lurah Haji Karnata. Karnata ing samangke menapa ingkang dipun gayuh insyaallah ridho lan barokahipun saking Gusti Allah kinemulan kabagyan kamulyan katentreman sedaya warga agung wonten ing Kalibata. Amin. Masuk Insyaallah kluthuk. ilang sukerta sengkalaning desa tentrem ayem tur raharja. Masuk kluthuk. Kula mong saged ndedonga mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ndelok selamat, sing dodol selamat, tangga teparo selamat, yoga selamat, sinden selamat, musisi selamat, tukang son selamat, dalang selamat, dagelan selamat, sedaya pinentangan selamat, berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Insyaallah kupat lepet boten liwat sedaya ndum selamat, klepon sakulane lakon kudu tutup cerita lan lakune. Oke Mas ya. Sembah nuwun, sembah nuwun, Ya. sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun.